n-o să se cămă. Ayo, kongi. Suuk, kropa. Ya. Luwe becek patenono timbang pepisahan mutono marang kulo warga bapa lan putra urip ana kutha gedhe bocah gunung nadyan bocah gunung katunggang limpo jiwa raga kukuh kurung kahormatan namyong pupus tanah popi itu. Wah, ini ketuk era tegen. Wah, baru ramane. Ini ketuk ini jaluk tabu kok wolu. Wong ketuk emek loro. Loro tabu wolu. Ada erong pelagri. Urip ana kutha gedhe kawetak tukoke amase isine kawe apa-apa wae natyan gue nggak ngetok nih koordinator pesinden. Weh, lah layak kok lah nih sinden munggah kok mesti bisi. Ngoten niku koordinator nih. Nge, ngoten jalu ini 55 mangan jobo. Biyo. Atik borongan ngoten to mriki. Nggih, mudah ingat. Jan luar biasa. Biasa di luar deh. Nggih, biasa di luar. Piye mbake sami kalih kula kalih jenengan biasa. Nggih, asmanipun Bapak Suyadi. Wo, Bapak Suyadi. M. Hum nggih. Embum niku jenengan kok apa sampeyan kok ninggal kok iso embum niku. Lah sing ngegong niku sinten? Wo, niku namanya Junet. Oh Junet. Oh. Niku namanya Kuat Junet niku. Junet iki adike Didit. Iya. Niku asli saking Magetan. Oh Magetan. Menika anu Pak Dudo Mas. Wah, wow, layak lah nek sinden rada mending lak ngegong kan tenanan. Bojone niku rabi ping telu mati terus dugane. Oh, mboten. Tapi mboten. Nggih. Lah niku kira-kira kok anune iki nek anune napa niku? Nggih, nggih niku. Kakean gotri. Nggih. Nggih. Disyukuri Mas Junet. Tegese. Tegese iki uripe kakean gotri iki anu apa iki jenenge Katosen. Katosen. Dadi sosok karo wong wedok iki ora enek kasih sayang. Niku sakniki sampun mertobat.
Oh ngaten. Okay. Alhamdulillah. Sampun dipun sampun alhamdulillah. Amin. Bersyukur Mas Junet sampun nerima ing pandum. Nggih. Nggih. Wis nerima apa-apa yo renek dadi anu. Wo, saka saka nrimone kuwi ora nek ora nek po ngono to maksude. Ya ya ya. Niku dulu pemain bass dangdut terkenal tahun 95 apa itu. Wah, yo lah penyanyine wis bongko kabeh. Nggih. Dadi kok sik urip njang ngerti. Ya nggih, nang nggih. Wah, luar biasa. Alhamdulillah Mas Junet disyukuri. Wah, niku semangatipun sae. Nggih. Lah sak menika kan rumiyin perusahaanipun radi gulung tikar. Lho, yo duwe perusahaan barang kok jebule. Perusahaan tengu, nggih. Wo, tengu. Nggih, nggih. Nggih, lumayan lah. Lumayan niku dikelempakne iso guatel niku. Ning golek iki lho. Nggih. Okay. Wah niku piyenipun niku teman saya sejati saya. Nggih, okay, okay. Sampun okay. Sampun menep madeg pandita. Wis pokoke salat 5 waktu. Nggih, okay. Okay. Terus leres ngoten niku. Ibadah niku perlu Mas Petro. Golek pas eling, golek ra eling, Bu. Wo, alah. Wo, berarti termasuk jarkoni. Nyapa? Iso ngajar, ra iso nglakoni. Ya ora apa-apa sing penting alon-alon. Urip ki opo to sing digoleki? Iya, iya. Sing penting siji rukun, nomor loro mat-matan. Sret. Ngene lah Mas, tadi nggih. Iki lho. Aku ngene aku gah aku jempol karo kundat aku sing ngene karo buke. Senengane mat-matan. Sing contoh mriki ya, Bu, nggih. Nggih. Kene nek kopi ya nek telo. Wah, kene nek bakpao komplit bakpao lho. Wis. Sinten iki? Male Mas. Oke, lanjut nggih, sinten. Siap, siap, siap. Pokoke jam 3 break. Nggih. Santai meniki santai, Mas. Nyantai-nyantai mawon. Sinten urutane pun urutane no nggih sitane meni tunggal tunggal rin tunggal tunggal mang nggih dok ah ri ni ririn sama dok oh mbak meni oh mbak meni diurut okay. Diurut ben bena oh diurut mak wau kula urut saking mriku saniki saking mriki ngoten lho nomor loro siji loro saja kok nantang terus arek jenengan nyawang jenengan terus mbak ini sing niki to nggih sing rungke gedhi ya bocah iki pengen cak mulih ning omah kono sama pun di omah dereng Doro ya enak lah, rakyat tang Doro, mas cilik ya enak. Gila dok, kisah gini. Oke, ayo, ndak, anu. Nembang apa dok? Pelok, nama selindru, nama pelok bareng. Apa kabeh, pelok bareng, nama standar. Pelok selindru, muni bareng. Muni bareng kena? Bisa. Wih didol, wih. Apa dok? Nama lagu Nyidam sari. Nyidam sari. Nyidam sari. Udunya nek bawane lu lagu ini. Udu, gak harus. Karena bawane, oh. Bawane ngasih kan ngulur waktu. Ya, gak. Nek bawane ini ketok anu ketokane terus mat-matan ketok tenan. Jenenge lingkuwe biru tok suwi. Nggih. Cumeneng no piye to? Cumeneng ndak? Mboten usah. Mboten usah. Ya henduke. Aduh. Nggih. Lah nyapa? Oh ngadeg sindene ngadeg. Ngadeg. Nggih. Mboten sakit ngadeg, kudunen. Yo ngadeg no. Ngadeg no, Nduk. Cumeneng no, sami nggih kok. Duh wong ayu. Lha ndak? Sing bawa Mas Lingger Alah. Oh, lah. Lah kok wis milih wani milih to bocah sakmene. Yo yo yo. Ngeten titenane anggere sinden kuwi wis nembung karo Panjak Yoga. Sore mau sawang-sawangan. Wah. Oh, asli, asli kuwi. Wis. Wis to. Lah carane kaya ngono kuwi ora sida mulih anake wong iku. Nggih, wis kuwi ora ora yoga saiki yoga biyen yo ngono padha ae. Sami nggih. Leleh nek biyen anu diuncalne niki niki nawe kertas ngeten. Iki diuncalne celek ngoten. Sakir wianan. Wianan. Main mata. Main mata sih akhirnya wianan. Nggih, pas tas ketangger yogane pas kira. Beh, susah. Susah niku. Nggih. Kuwi ngejak apa ora anu bingung. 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 Mangga mek kedap, kedep. Berat. Monggo. Eh, masih, masih lah. Nyawange rene, Mas. Nah. Ini sore mu asli wis sawang-sawangan. Alah, kok kula minggah wae mriku pun lirik-lirikan. Nah, niku Joko Linggar itu anak tunggal. Oh, ngeten nggih. Nggih, niku bapak ibuwe wis wong turah. Dadi teng mriku nabune golek hiburan niku mahasiswa ISI Surakarta semester piro? 14 apa 18? Gangsal, gangsal Mas. Gangsal, Pak. Nggih, lek badhe butuh mantu elek-elekan niku. Lah niki nggih bagus to lare niki kok jenenge. Anak tunggal. Lah nggih, magetan to, Mas? Loh, Tulungagung. Lah nggih, Mas. Riyen Magetan terus pindah nang Tulungagung lho. Ora, riyen senes mung buri terminal. Lah diawur. Nggih. Endo, ayo Mas Dajal. Nggih, monggo.
Duh wong ayu. Eh sing ngetuk setunggale, sing nyiter. Sik, putri. Sing nyiter kacamata niku lho, kaya kaya napa niku di Doraemon niku. Nggih. Nggih. Niku Doraemon. Nggih niku duwe krawitan jenis Shinchan Group. Oh. Nggih provokatore kuat niku. Ketuane kok provokator iki. Niku sing sing nyiter niku ibu-ipun dokter lho Mas. Wah niku nggih. Nggih dokter wah, umum. Wah, luar biasa. Niku di sekolahnya dokter ora kersa. Mboten kersa? Malah sekolah kerawitan. Weh, sampun mendep skripsi sebentar lagi lulus. Amin. Alhamdulillah. Murid saya SMKI Surabaya. Sing Shinchan Group. Nggih nggih nggih. Ketuane kuat niku, tapi nggih bubrah dicekel niku mesti bubar. Wah lah niku, lah carane ngono ya biasa. Nggih. Ya digantos lah dusing grup mawon. Nggih, kangen job. Nggih. Nggih. Duh wong ayu. Pepucane ngati. Wah. Ketoke ngedap-ngedapi, Bos. Wis, iki genah. Ndok peni ya ora kleru ya ora salah. Nah, ana rasa. Nek rasa iki genah. Nek pancen sampean pilihane kuwi sesuk digandeng pedah motor madhep ning mburi ya ngarep. Lah sik iki cengkoke anek neh apa ora iki? Oh ya ngene. Ya. Wong nandang as cengkok tumokak jene. Deng cengkoke. Nggih. Nenek Mas, Nenek Mas. Apa to awakku dewe. Milih iki. Duh dewa jawata kong balas ombring awak mami. Tambahin no. Besok kapan katakan cecer lan wong ayu. Gak usah nangis. Iya Kang Mas. No. Jajal ngono ben marep ngene. Iya Kang Mas. Iya Kang Mas. Hei. Jadi sing apik kacang emas ya. Nggih. Gini ki namanya jodoh lantaran mat-matan. Diomong ya tetet. Pomoniranah kodok. Pengrawit nom kali sinden nom. Tadi lerandang cepet-cepetan respon disik-disik. Lah. Sore sawang sik, wianan. Kau sopo sing komen pada waktu itu respon ya jokowi. Ya, mana lo. Jadi liane ya karpe ya podo. Podo ae. Kalah disik. Akhirnya kalah disik, akhirnya Bekasi. Hah? Iya Mas. Nggih Kang Mas. Nggih Kang Mas. Kurang rodok sithik. Injih Kang Mas. Kaya ketoprak lho. Dadah, jajan. Injih Kang Mas. Alah. Iya. Sawan aku tunggu glundung ini. Tanpa prau sasataraten pepetri. Hari terakhir. Sasat sarah ing jolotri. Kok pepetri apa? Masalahnya dok, masalah. Klien tuh Kang Mas. Dang. Klien tuh Kang Mas. Sasat sarah ing jolotri ngono. Sasat sarah ten jolotri. Sasat sarah ing jolotri. Ya. Sasat sarah ing jolotri. Nyidam sarias moro. Niku koordinator kerawitan kula. Oh, ngaten. Niku ora tau duwe nesu, Mas. Wah, niku mboten wonten. Longgar sak apa-apane. Nggih, barang longgar. Sembarang awak ya jembar. Jembar. Matur nuwun Kang Mas. Ndak. Matur nuwun Kang Mas. Ihi. Ndak iso. Ndak salah.
Matur nuwun Kang Mas. Mano tadi cak gendeng bocah iki. Asline wis gendeng. Cak gendeng kok manut. Kan setengah waras. Lah nggih, pengko. Ayo. Pampam mas leramu seakan melati. Aku kumbang nyidam sari. Siji loro telu papat limo ning omah mang dina. Lah diajari no bos wae dhewe kok. Oh ngoten. Napa niku? Diajari apa? Supaya dadi loro napa dadi telu? Nggih mbok ya diajari tetep jogete carane piye nyaput kuwi ngomong apa iki jane kuwi wae dhewe seniman ngajari apa? Ngajari ngajari elek opo piye? Ora. Wis tuwek bareng karo masak. Wong iki sing penting iki siji rukun. Nomor loro mat-matan kanca tenan karo mangsaku. Iki sementing iki bocah kaya ngene iki kudune dikasih support. Kita kasih support. Iya. Napa support niku, Mas? Support niku lho ben-benan tunggalane arak anggo beras. Kuwi spread. Ora no nyupot no. Ora tau ngombe wae tae. Enggak. Oke, tae ora tau ngombe lah dhewe. Lah awakmu mendino mbiyen? Saiki lho ndak. Alah duwe njaluk paling. Alah mboten, kula mboten. Menika dilerekne lho nggih. Nggih, biasane anu. Monggo, Nduk, sing niki. Kali napa setunggal iki? Lah, iki ketok ya loro. Iya. Jame tak atur iki. Nene, Nduk, jemeneng, Nduk. Caler. Iki gandengan lho, Tet, sik tok edungane, sik tok edungane nesu. Ngono to iya. Oh, sadurunge kesinden kula badhe nyuwun umbul-umbul blambangan. Oh, siap. Njenengan. Oh, nggih. Syarate Banyuwangi siji ngen limbukan. Mboten nggih. Nggih. Siap. Berarti Slindro berarti. Nggih, no. Oh, nggih. Nggih teng Gelang Alit. Siap.
jenengan itu mah ngangeni ya. Alah lah, kula niku napa to sing mboten ngangeni? Kula niku mboten kepanggih jenengan seminggu ngoten jane wis ngelu. Ngelu. Pone saiki wis dalang termasuk dalang laron Indonesia. Aku kat mangempet. Ayo, bolak-balik ipah tipe-tipe tok sawer laron tok. Nggih. Lek miturut cerita ini lek wong dirubung larun itu terus laris nggih amin amin laris kula sak lho kula nggih ngoten niku riyen dirubung napa sampean lah semut rondo tapi rondone nek mlayu kok Madiun mergo kuwi lho membiat mayun paman wah suarane apik tenan tenan ya wis ngono kuwi dadake nggowo mercon dhewe ora satu ku mercon ngono nggowo mercon dhewe ancene mase ngono kuwi ya seret seret suarane apik jogete becik lah piyaine kuwi ora bedak-bedake sapa-sapa wah wis to langsung nyukut kelakuane sing elek lha niku alhamdulillah ngaku. Suarane. Boten lek jenengane kelakuane saya. Saya menganggap tetap bagus. Betul. Gending belambyangan. Selari Mas Kundat sakit to? Salah iso Kundat niku sakit. Nyerambyai. Oh, suarane saya dangdutan iki bos iki elektron. Nusantara Banyuwangi. Nah, iki ceritane Banyuwangi to bos, ajaran sering mriko to. Nggih. Lah jenenge Banyuwangi kulon kuwi mesti gunung, wetan niku segara. Pasti nggih. Lah nggih to. Kulon gunung wetan segara gunung nika lak anu sing kilen nak gunung gunung Kumitir gunung Perawan sing kilen watese nek etan Selat Bali Selat Bali pedot endar cekoke pedot lor lan kedol lalasan ke dikompliti Mas Bowo niki nggih nggih napa dikompliti kangge ngrak hang keliwat liwat mendino tanggapan suarane ora nate entek alhamdulillah duwite tinggi opo damel benjing sangungilen Semarang mboten to munggah haji to bos oh. Bos cedak men lho sama kira anu Semarang apa neraka Banyol piye kancane iki serius sih Banyol. Tak kira ngulane ning ujang. Ora ngawur. Ya nggih. Belang. Goro-goro serius. Iya Mas. Goro-goro niku serius kula niku. Serius mboten pati Banyol. Goro-goro mboten nate Banyol niki. Mergone mat-matan. Mat-matan. Belambyangan. Aja takon seneng susah ngati sanggo. Niki lho, cengkoke niki lho sing sae. Niki kabeh pedhot kok. Alah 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 sinten to? Tumuk-tumuk roh percil mlayu. Mlayu. Mulane biyen percil wong gen gendeng. Nggih. Lek pedhot lak nek sambung. Alah alah pedhot endar nek apa-apa. Tekan tidak? Mbo. Tanah India. Ora pedhot, sip. Pedhot, angel nyambunge. Angel nyambunge ora nyambung. Ku melareng. Ku melareng. Taman Sari Nuswantara. Pelambyangan ku melareng Taman Sari Nuswantara. Pelambyangan
Ibelam jangan ku melareng tamasa Salino Swantoro. Belambiangan deh belum tunangi wista ojo takon edet wis pirang-pirang jaman turun temurun yo wis kelakon ake prahoro tak peng langiti romake biru yoro make gede make lambat ombyak Belambiangan ki gunung-gunung ira make perkoso sawalan kebonan ira wero make subur muri aja kang elat milih pianuka kejar sumber ira segoro sing bisa asan asih setia piyakti niku yo are sapa sapa piyain arep menyata ngerusak dan kita kas gelang-gelang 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 iki mboten ono gelang-gelang oke mas dados Oh.
Semanten ugi kula. Nggih, wonten lepat kula. Mugi-mugi saged pinanggih malih wonten sanes wedal. Nggih, sanes wedal kang ngremenaken malih. Nggih, leres-leres menika. Mas Kutet, dalem. Saya siap membantu. Nggih, ya, amin, gih, alhamdulillah. Kula mangdongakne malih saged ketem pinanggih panjenengan. Nggih, alah siap pokoke bejing niku, bejing Pak Dat ya. Nggih, tetep donga dinunga masyarakat kepuh to. Keporjo tansah keparingan makfirah, amin, tansah keparingan mahabah, amin, dan ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, amin tetep rukun sedaya, nggih, ngoten mawon Pak Petruk nggih, mangke benjing sanes hotel mbok bilih bulan ngajeng pun kepanggih terus niki, amin, okay. Amin, ngoten nggih, monggo dherekaken Pak Petruk nggih. Okay.